وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْحُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ Landa tenoing sun ing dalem bumi fil ardi ing dalem bumi rawasia ing pira-pira gunung ingkang tegen-tegen tegese ora iso obah waja'alna fil ardi lan aku ndadekno ing dalem bumi ndadekno rawasia ing pira-pira gunung asale rosiah iku tegen mepet cara kapal mepet iku rosiah ya safinatun rosiah kapal mepet mepet ning pelabuhan la saiki gunung tak dadekno rosiah ingkang tegen-tegen jibalan sawabita pira-pira gunung kang tegen-tegen kang rosih rosiku kaya tuman la tamidu ora ubah-ubah gunung biyen kan wong akeh manane kapan gunung iku ijeh bumi ku ora gonjing paham ya aku ndadekno gunung ingkang tegen-tegen jelas ta mau asale ngendikane Allah Subhanahu wa taala. Delok barang iku ana sing rapet. Rapet iku ora iso ditembus kaya bumi, ya. Kaya bumi ku rapet. Ana sing barang iku kena ditembus kaya banyu. Ya. Banyu ku ana banyune mok selurupi bisa nggih lah saiki gak ana saiki sing kosong gak ana ana sing ora kena ditembus ana sing kena ditembus sing kena ditembus awang-awang ya saiki barang iku kena ditembus karo ora kena ditembus dhisik endi ya dhisik sing ora kena ditembus mergo Gusti Allah gawe barang iku glondongan asale. Eh? Gusti Allah gawe barang glondongan, kayu glondongan. Sausé glondongan digraji. Nggih napa mboten? Nah, iki jenenge barang glondongan. Barang sing wis dadi maknane wis ora glondongan. Niku sapa sing gawe ngene iki jajan? Bumi karo langit urung pisah wong glondongan saiki digraji dicithak pisah sause pisah kena digoni hawa niki Allah waja'alna minas samai kul minal ma'i kullasyai'in hayy kawitane ngendikane Allah Subhanahu wa taala Awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal ardh langit bumi ku asale kempel kempel iku glondong saiki digawe diglondong diwangun digraji langite mendhuwur bumine napa mengisor ana hawane lah saiki sing gak glondongan iku ya ana hakikate ana ya ana iku wujud antarane langit bumi ana hawa wujud angen-angen kulo Gusti Allah gawe kok kaya ngono aja mau anggap
iki gak ono apa-apane. Mulane nek wong mlaku iso dayung. Mulane manusa iku dikai dayung, rupane tangan. Nek mlaku lim, limbian. Apa do karo dayung? Eh? Eh? Berusaha manang-nang. Lah kok didayung mergo ono rupane hawa. Ije ra percaya wae wae kok ono ngono bareng. Saiki diwujudno kapal terbang. Delok kapal terbang gini kok ora ceblok mergo numpang ning ho. Saiki dikai wong pinter-pinter ngraji ono barang glondongan. Glondongan dipecah, barang dipecah klebon hawa, nggih. Heh. Mulane saking pintere nek hawa ana ijeh dikai ngilmu meneh ana asik. Ana wayar sing gak patek ngerti ra wong banuan. Paham napa mboten iki? Iki Quran jajal, Quran koyo ngene. Koyo ngene, awalam yaral ins awalam yaral ladzina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqa. Sausnya dipecah fafatak kena huma mau kau mecah insun misah tak pisah mergoknya nek mergok apa didadek no apa wae kaya ngono aturane kene iso kue nek panjang jadi wong pinter jadi kue jadi wong pinter kok apa bangun golek glon lah saat ini Gusti Allah SWT nggih bumi dipisah bumi kelawan langit. Langit sing hakikat iku ndi mbok? Wong kowe ora tau rono. Eh. Apa sing dikarepaken langit iku aras kursi mungkin. Mergo hakikate rembulan sereng ngene iku ngelangi. Dadi ijeh ning ho. Kullun fi falaki yasbah. Saiki bumi ku sing dadi pokok. Saiki butuh supaya tegen dikai gunung. Gununge dientekno. Eh? Ana wong trimo dadi kuli ora oleh apa-apa. Kaya wong saleh. Eh? Ngusungi pasir kuar sa. Gak ora ape dienggo apa mbah, pokoke aku sungsung oleh penggawean. Wajan fil ardi rumakno iki, heh. Lan dadane ingsun fil ardi ing dalam bumi rawase ing pira-pira gunung sing dadi penegan, negen. Allah tamida. Antamida Allah tamida. Yen to ora dadi obah-obah. Apa bumi? Bumi nek dikai gunung nek wis ana gunung bumine ora obah. Dadak gunung didol. Wong mulane kiamat iku sing gawe ya wong dhewe. Wong gunung sing nganggo teges. Dikae terowongan, Mekah iku mentek gunung. Heh. Antamida supaya ora obah-obah. Allah tamida tataharraka bihim. Dadak dicukupi gunung. Didol mergo oleh duit iki jenenge jeneng dun seneng napa do yo wis mapakno kowe modal ora melok ya didol gak melok ya didol ya ngono melok saya rasakno Allah tamida supaya ora obah-obah apa bumi biyen panu akeh wajah anna dada'in yung sunfiya ing dalem piro-piro gunung fijajan ing piro-piro dalan dalan iku sing enak ning gunung wen esrah melaku ning gunung karora ning gunung enak ning gunung kiwa tengene ijo-ijo kaya antarane Solo karo Medi Mediun pun nate nopo derek nah uradi duit marah wajah anna fiha rawasya landa dening sun biang dalam gunung rawasia ing piro-piro fijajan ing piro-piro dalan
subulan maknane pira-pira dalan. Nafidatan ingkang jeblong tegese menerus wasiatan ingkang jemban. Dalan iku sing endah ning gunung. Kuwi nek sira dalan gunung asrine enake. Kapan ro enak nek wis modern? Mergo ana mobil. Nggih. Biyen numpak jaran, jarane cilik-cilik. Hah? Jenenge jaran Jo. Saiki numpak napa? Mobil. Dua toh kaya mengkono la'allahum supoyong akeh la'allahum supoyong akeh yah tadun oleh pituduh wong akeh ilama qasidihim maring pirmong gosjane wong akeh fil asfar ing dalam lelungan tak kei dalan iku ning gunung dalan gunung iku endah nek wis gunung kena diterobos iku nikmati urip ning alam dunya. Kaya dene tawang mangu karo sarangan. Saman jajal delok. Tawang mangu iku daerah Solo, sarangan iku daerah Jawa Timur. Kapan iku wis tok? Wah, iku bakal kepenak. Lah sing iso ngethokno ora wong Islam. Ora wong mergo rujuke ndameri lho, saman delok. Rujui damir awalam yaral ladhina kafaru alam yaral ladhina kafaru annas samawati wal arda kana ratta fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hay afala yu'minun waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subula la'allahum yahtadun. Rujuke lalaun ning ladina kafaru mulane sing kaprai son robos ora wong Islam sing gawe mobil ya ora wong Islam wong kok iso numpak nggih sing iso gawe dalan ya ora wong Islam yo sampean delok. Mergo ayate awalam yaral ladzina kafaru. Apa to ora ngenangen wong akeh sing padha kafir? Angen-angen no saiki. Gusti Allah gawe langit bumi ku glondongan asale. Dipet cah. Wong mesti glondongan wae kadang kiai ora pate paham. Aku ora sombong kondot tok. Nggih napa mboten? Saya ngerti gelondongan ini lho. Kok bisa gelondongan? Mergo barang bahan sing apik iku nek songko barang nopo gelondong. Barang gelondongan dipecah jadi kursi. Barang gelondongan dipecah-pecah jadi nopo? Jadi apa? Jadi alat rumah tangga. Iso jadi omah. Angen-angen niki. Iki glondongan tak pecah-pecah. Terakhir kowe tak kandhani ya, bak gunung iku kanggo supaya tegen bumi iki. Tapi akhire gununge dirusak. Dienggo dalan. Endahe menumpak motor ning dalan. Dah. Langsing pandangan kanan kiri ini endah ono ing gunung gunung. Sing kaprah nikmat koyong ini ki kan ora wong Banuan, ora wong Bonjor. Iya kagak, kadang numpak kapal terbang wae pisan tok. Nalika lunga kaji bar ya blas ketiplas. Nggih napa mboten? Waja'alna fil ardi rawasiya. Aku dadekno ning bumi tak dadekno rawasiya ing pira-pira gunung. Jajal sing ngerti ngene iki wong ora Islam sing kapan. Ning gene wong Islam kok gelem iman. Wong sing ora Islam malah ingkar. Lur aneh to. Waja'alna fiha fijajan subula. Aku dadekno ning gunung dalan.
dalan wae ana sing dalan metu dhuwur, ana sing nrobos. Nrobos jenenge terowongan. Sampai kadang-kadang 5 km mlebu gunung. Jenenge mlebu napa? Terowongan. Saman pun nate napa dereng? Dereng kula pun. 5 kilo mlebu terowongan. Lu kok gak iso mati? Mergo dipekno hawa sangka njaba. Lu kok kenek mergo hawa iku kenek dijupuk kaya kapal silem. Paham napa mboten? Kapal silem iku ambles ning jero banyu, urip terus. Mergo nggawa hawa. Paham napa mboten? Eh? Sampean mlebu terowongan sak jam. Pun nate napa dereng? Nah, kula pun tempelane wong kudu kala-kala. Lho kok iso ora mati mergo digawakno hawa sangka njaba. Padha karo hawa kapal apa sih? Dadi kena digawa. Padha karo engkok Gusti Allah nek wis entek lengo iki. Mek apa saiki sorote serni. Lah sorote srengenge iku nek srengenge ne dalu lho. Rak mati kabeh. Lho kene digawa tak kandhani. Dadi mek sorot napa srengenge digawa wektu dalu. Iku nek wis modern. Mek sorote srengenge ditemplekno mobil, mobil iso mlaku. Padha karo Allah ngendikaken kayak dalan ning gunung iku sampai mlebu gunung 5 km gak apa-apa. Mergo dipekno hawa sangka njaba. Kok iso lho iki akale manungsa. Padha karo TV kok iso digawa rono rene gambare. Iki akale manungsa. Rasaiki waja'alna fil ardi rawasiya. Aku ndadekaken fil ardi rawasiya ing gunung-gunung sing iso tegen. Ora iso bumi iku dadi kiamat kejaba olahe manusa dhewe mergo gununge padha dirusak. Waja'alna fiha fijajan subula. Aku ndadekno ing dalem gunung-gunung ing dalan-dalan subulan pira-pira dalan turkon nafizatan ingkang jeblong wasiatan ingkang jembar la'allahum yahtadu menomno ora pitutuh mergo tak kandhani ngono saiki wis tok waja'alna as-sama'a saqfa aku ndadekaken ing langit tanggo saqfan ing payon. Iki bangunane Allah. Lil ardi kasakfi kaya dene payon lil bait. Lah, payone iku ndi apa langit siji loro telu mbok? Apa iku aras kursi iya? Terang. Mergo hakikat rembulan sereng iku ngelangi ning awang. Mergo dhe Allah Taala kullun fi falaki yasbah. Wahum utai kufar an ayatiha sing pira-pira ayate sama rupane ayat minasyamsi wal qamar srengenge rembulan wan nujub lan lintang muridun iku padha mengko kabeh la yatafakkaruna fiha ora mikir mikong akeh fiha ing dalam asyams ayat fa alamuna moko ngerti kabeh anna khaliqaha stune kang dadekaken langit bumi la syarikalah. Iku ora ana kanyeputane. Mergo supaya kowe iku ngerti menyang Gusti Allah. Allah iku nulayani apa wae. Nggih. Sing muwerahi iku barang sing makhluke Allah. Allah kang dadekaken beda karo sing didadekno. Wong gawe kursi ora kaya kursi. Gak iso. Gawe langit bumi saisine ora kaya langit bumi saisine.
mulane kowe eling zat sing zat iku tan kinaya apa ora iso muk weroi mergo kuwi jeweroh langit bumi. Jadi wong iso weruh Allah iku nek wis garok langit bumi ora roh barang glondongan. Eh? Lha kuwi jeh roh barang glondongan kok ape roh ning Allah sejatine gak iso. Eh? Mergo kowe ketutupan karo barang glondongan. Ketutupan. Lah wong iso weruh menyang Allah sing hakiki nek wis gak weruh, gak eling ning sekabaning apa sing anyar iki. Lah iki tujuane wali-wali ning Allah sing disebut ahli tauhid. Ahli sing nyuwijekno menyang Allah. Jadi nyuwijekno menyang Allah iku maknane iso duwe derajat tauhid. Manane tauhid suwijine Allah. Manane suwijine Allah dene wis ora weruh liyane Allah sing maha siji. Wong nek wis weruh ora butuh apa-apa. Kapan iso butuh rokok gak ngira. Wong iso ra Allah sing hakiki iku nek wis gak weruh liyane Allah. Niki dawe Allah taala wonten Al-Qur'an, ma ja'alna fi rajulin min qalbain. Aku ra dadekno ning atine wong kok ana ati loro. Sicotok. Nek atine ning gone liyane Allah ora iso weruh menyang Allah. Nek atine wis perlu menyang Allah, eling menyang Allah, lali liyane Allah. Mulane wali-waline Allah iku gak ana. Wong wis weruh ning Allah. Kada usah nyambut gawe lah apa. Wong sing ngeki pangan iku Allah. Sing ngeki ngombe ya Gusti. Ya tenan panjenengan. Keimangan, dikei ngombe orang nyambut lah nek kowe kabeh wong eling ning liyane Allah wong rokok wae je kebelet. Rokok iku wae gak kuat napa apa meneh mangan nek kuat wae diceritakan. Wong sing wis kadung eling menyang Allah lali marang liyane. Nabi Musa eling labi eling goleki Nabi Khidir lali mangan. Wis nggawa iwak, nggawa kepis, nggawa iwak gorengan, digawa ora mare ora lesu. Ora napa? Bareng eling ning liyane Allah. Terus sak kala napa? Lesu. Niki Allah. Mulane iki Gusti Allah Subhanahu wa taala gawe kekasih Allah. Gawe wong sing kepareng menyang Gusti keparek menyang Allah maknane iso nyuwijekno menyang Allah suwiji ingkang hakiki. Mulane diarani hakikat. Wis hakikate apa ta? Mulane ana makrifat, ana syariat, ana tarekat, ana napa? Hakikat. Lah wong kapan wis ngerti hakikat? Wis suwijine Allah ta. Gak eling eko, gak eling iki. Sing diilingi mung Allah. Orang ana sing ngei pangan kejaba Allah. Orang ana sing ngei ngombe kejaba Allah. Mulane dhewekne ora butuh golek pangan. Lah apa? Ora butuh golek napa? Ngombe. Mergo wis kabeh dicadong dening Gusti Allah. Bangsa kaya ngene iki ana-ana. Nggih. Nah, dicontohno ya kudu ngene Nabi Musa karo Nabi sinten? Nabi Khidir.
Nah ini wis ngene, ya ora kepengin dirayu wong. Dadak malah berita-berita. Heeh, aku iki waline Allah. Ya sing ora dadi wali. Lah kok iso ngono? Ora ndelok ing ngatasi ayat, pancen wis roh hakikat. Lah wong kapan roh hakikat kudu ndelok ayat-ayate Allah. Wahum an ayatiha mu'ridun. Utai wong kafir sing ayat-ayat Allah iku mu'riduna padha mengo kabeh. Lah, kowe dadi wong Islam aja ora mikir ayat-ayat Gusti Allah. Sing ayat-ayat Gusti Allah nuduhaken marang Allah.